Yang kakung monggo. Genduk puji, genduk lis yo. Kancane yang kakung. Mas Gus, monggo diaspal Mas niki Mas. Oh. Monggo yang sahadan Pakde ribet. Pakde nganti jam mriki. Yo genduk lis. Hayo. Duduk tindaku sayang. Duduk mami sayang. Aduh papiku sayang. Lantas malah diputus. Tusuk ketik dientul-entul. Senenge banget ora bisa kumpul. Ngomong ora kadang Wahyu. Moga pintar sekolah. Aku wis duwe anak wedok, aku rong duwe lanang dik tak sekolahke. Anak wedok ora tak bedake. Puter-puter godhonge suruh, godhong suruh gawe lah yang nyanan glitter-glitter mung pengin weruh barang weruh sawang-sawangan. Ondo nggo menek sukun tuku telo menyang Semarang dadi rondo dik apa ra getut regane Joko saiki larang. Kayum landing jaga pawon godhong kedang separo wae pengen nyanding durung kalakon trimo nyawang saka kono wae. Batut-batut lapring gondani yen Kang Petruk irunge dawa dan ditresno aja ndelani yen kepethuk nang ati lara. Wahyu Laras Amelia Audison CSD
penting wong itu. Elok lho, elok Wahyu Laras ya ya. Oh prewong. Oh iya. Sebenarnya nyuwun guntur Pak Lurah. Ora nek udan kok teko guntur. Yo pamundhut saking Pak Dewi Semadi diaturke guntur para kadang. Sek Pak Dewi, mburi agi rapat. Rapat panitia ketoke. Ketoke dem-deman iki. Oh nggih no. Wong saniki gak sabar kok ndang stroke. Nggih, sembah nuwun tasih kepareng dipun lenggahi Bapak Lurah. Pokoke gandeng teng wargane piyambak mengke konduripun sareng kula nggih Pak nggih. Nggih, mengke saged anu kok mengke mampir teng ngene niku saged apa? Nggih. Lho, nek wis wengi kan sing buka kari nggih. Ya niki wah niki pengandange jan asli saking leladan babaran STSI Mas Heru. Iya pengendang sing sampun mboten asing malih. Nggih. Jan biasa di luar nggih Mas. Nggih. Biasa di luar. Pun siap wal kadang. Bar piye to ki? Lho, niki wis salin kendang Mas. Yo, atur. Guntur. Gede, ngatek deh. Yang salan monggo. Tanduipun nonton tayub ora kadang? Nonton tayub. Nonton tayub. Wahyu Laras. Pak Dirimen yo nonton tayub.
nuwun Guntur nonton tayub sampun kepareng katur. Lanjut. Pak De Bagong ketemu tuh. Pak De Bagong yo. Loh, piye to ki? Adil lang juro ini. Ya, ini Gus. Aseme padha dhewe bolo nang isor kacang. Iki disalami aku yo ora kagak. Kurang ajar. Ketoke fanatik karo aku kita. Yo. Yo darene. Raden Mas Yoro yo. Gelem ora? Yo, darene biasane yo. Heeh. Piye po Bos? Ya ra iso ya piye carane, ya biasane ya iso. Saking riadi sik. Oke iso. Oke. Jumbo kali pamundhut kadang kula kinasi juragane ayam geprek. Pak Dicepri mapan wonten leladan Bragung cekani. Yo diaturke cengkir wungu. Ya lagu senengan kuwi ana. Ya. Niki sing nyekar kedambak Eni. Iki putune kaya. Yo, diaturke cengkir wungu. Wilujeng dalu, wilujeng Laraswasana, Sutarna Bidaya mirunggan kadang rasi. Bawa Jepri, lenggah wonten leladan Sumber Agung Jekani Buran Sragen. Semangun kepala monitor, dari marga minum saing keluarga kepamak Bidaya Jawi. Minum saing keluarga Bawa Mari ben Ibu Tumiya lenggah leladan Kedawung Tlaga Tirta Sumber Lawan Sragen asli Pokon Bumi Sukawati. Sung-sung saiki keluarga iki abdi taat abdi kirasi. Wah, laras. Kagem Om Jepri wonten dalem. Masuk Om.
kadang kasih Mas Dianto apal buat bimbingan Bapak monitor ruangan CSB Multimedia di live streaming Badun Sepanun cengkir wungu sampun parakatur pamundhut saking kadang kirasi juraganipun ayam geprek Bapak Jepri lenggah wonten sumber agung cekani Pakde Bagong monggo Cici ala biasane iki piye Anda ingin angkaraban wong tak caosi ya mergo ora uman batire akeh ya saiki nang kene tak caosi monggo Napa? Rada kempling. Ndarak tenan to, kandhane. Aku kan gak mesti rak iki. Ngopo iki teng Karaban yo ngoten Mas. Wong sira njaluk ndok kemendal Rauman. Oh, enak iki malah rondo. Wah, lagi. Seneng kuwi rada-rada kuwi. Oh iya, kula yo matur selera. Rada mah. Iya, iya. Nah, terus yo isone yo piye kaya. Oke, gak pakai lama. Wahyu Laras, memang untuk Anda. Ngersake sing pundi iki? Sing kidul. Oke, Delis, masuk Cahayu. Monggo Pak. Yo. Ayu badhe tindak Kan mriki, Pak. pundi. Katengaren tindak wae ra numpak taksi. Dereng bayaran Pak. Dhewean Terus. apa ora wedi timbang nganggur Bagong turun ngantani. Kleresan Mas alias kebetulan belanjane kadang rada kabotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencani tekan omah Mas Bagong kula pejati. Weke topil wong lekan golek momongan. Oweng-oweng Nih kanca napa bayu badhe pindahan. neng Semarang Mas tuku gelang apa anteng-anteng aja sumalang kleru. Yo Awan-awan ngoblon ning pasar paing. oweng-oweng nyawang Pak Lurah lali aku. Awan kanggoku rapati penting.
Anane. Ya dicoba ta, Mas. Wah iya. Nggih kagem Bunda Permaya wonten dalem kagem Mas Basang Pamungkas Bulu Jendalu. Bapak Simon wonten dalem. Wei. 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 Yo, yo. Monggo, Mas. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Ya. katenganen tindak wae ra numpak taksi Dewean dhewean apa ora wedi timbangan tur aku lopurun ngantani leresan Mas alias kebetulan belancane kathah rada kabutan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah makin kula pijeti penak lho Mas. tanane Iya. Yo. kowe etukan akan golek momongan iki kanca napa Mas badhe pindahan Ampun dulu Mas, bener iki. Sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo. seneng aku Anyaran ditinggal. Lunga. Ning pasar paing Ngowe-ngowe. prawan rondo kanggoku rapat penting Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Ojo Sumalang. Ya bener rondo ejek kumpeli. matur sembah nuwun Matur Pak sembah Eci. nuwun. Mas Ulomo mboten gentos liyane mawon Nggih. Sembah nuwun Pakde Bagong Rondo Kempling sampun parang katur. Monggo diaturke. Oke. Rene. Kowe narene. Tak donga kowe nek anggere gelem nyanyi tak cepak jujumu. Heeh. Tenang. Apa? Ra yo ngono Mas Gun. Heeh, muga-muga tak cepak jujumu. Nek ya kuwi nek sliramu arep golek ya diarep karo anak sik. Piye, Dik? Heeh, ngono. Ya. iki anu karo Doro Puji Adi lanang Nuri tak dongakno tenan. Ya dadi golekno ibuke bocah-bocah iki sing penting. nek jek enek sing gelem to Oh, isih sliramu sing bagus kok. Lah Dik. Ono ora ana sing gelem sowan nang ndoromu, ora digolekke. Kono iki akeh. Sing digoncengne ndi iki ke sapa? Lah iya. sing ndi ta Lah ya sing tenanan. Wow. Kayak dengono kae. Bang Celiteng masuk Oh, masuk. Aku iki apa-apa masuk, apa sing ora masuk jeneng. Ngono iki tekok jliteng, pinter. Yo. Lintang Asmoro swanten Mas Dimas Nuri yo. Kondang pun Zuru. Ya. Diaturke. Agak ke sana yo. Mas Marlen monggo masuk. Pak
ribet yo. Yo yo yo. Siapa orati Pupune sapa? Pupune Aku kaya ngapa? bisa adueni marang Diasulasmi Rasa kangen kangen dadi saksi ompayane dateng balenjani Sesak lebih sedek. Sesak lebih sedek.
Sembah nuwun Adilanang. Ya sing nrimo sing sabar le. Mung kabeh mung demung lakoni. Heeh. Muga-muga kanthi pepanggihan bengi iki tak dongakno tenan sliramu kok tak ketemu wahyu jujur kang sejati ya. Bisa jak ngobani anak ku krengkuh. Nek ya kuwi kudu taren karo anak. Anak seneng bapak majeng. Ngono. Yo diaturke tayupe napa? Teklek-teklek becak pati. Yo diaturke. Teklek-teklek becak pati. Wahyu laras. Dados. Ya Bu. Pak De Bagong pokoknya berdiri. Iki ya sing ngadeg ngono. Iya iya. Sehat kok ya. Wilujeng dalu wilujeng laras swasana kadhangirasi Mas Gianto kepareng monitor wonten ing Laladan Jenglingan Tulaga Tirta. Ugi Pak Dewagiman wilujeng dalu Pak Di. Putri Jalana Begi teklek-teklek kayune mlandingan wong wis tuwa polahe ora karuan ngalor ngidul kaya isih bujangan becik ana wong omongan wakasane anak putu keleleran tresno bikin uripmu mulya cinta bikin hati bahagia yo becak pati becak pati wahyu laras
Oh iya. Nggih. Dadi versi anyar Pak D. Yo diatur iki. Pak D Sasmo, yo piye D? Yo iki ngunduh podang. Yo sangkringane ngadeg neh karo angkringan wis. Ya, ya arah angkringan. Oh, iki saiki kondangmu angkringan wae, Jeng. Iya. Ya ora apa-apa, penting kan Iya. semoga dengan kondange jenengan dadi angkringan muga laris. Laris dagangane, sembulur rezekine, panjang umur Sumilir barokah. rezekine. Heeh, amin ya. Kaya to kali. Amin, pandungane Pak. Nggih, monggo. Podang kuning. Ayo timbang bar sore-sore. Nangkep dhewe yo larang. Ayo monggo. Esuk awane omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mideranggon kung goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen ngerti liya kang sambat leyang-leyang tak sawung katone ngempal gegancangan tarindi saka kaduwen sarwi ngoceh dheweke ngale pecokan. Elek kae tak suwun mbok aja ngeceh. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Rat bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudu tati keplanan ora nandya atiku sansaya dodro tak sranani sun pikat pulute bendo. Wah, iku laras. Amelia Audio, CSP Production, Asoy, Asoy. Asoy, Asoy sampai bawah. Asoy. Esuk awan ning omah So, so, so. Gempak pupu. keluyuran Pupune sapa? anggoleki sing Pupune jideng. Kayak nopo? Silet sapi. mubeng mideranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen ngerti liya kang Seso. sambat leyang-leyang tak sawang katone ngempal gegancangan Kelak. tarindi saka kaduwen sarwi ngoceh dheweke ngale pecokan. Podang kuning agawe pikirku
hukume Sleret ireng Leret ireng tak sawang katon manise ibu bunga Ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku Cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol cendol dawet dawet. Anjudu tadi kepranan ora menjadi sansaya gedro tasanani sun pikat bulute bendo timbang bar sore tambah sesedeman sesideman. monggo Nah gitu. Masuk bar permanuan terus sejiman. Ya. Oh oh Wahyu laras asoy. asoy. Iya. Asoy. luwe bece paten ono timbang perpisahan pring dia kang sulitya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra Liwat kincak nilaismu kuwasa handang tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra Sitak laras. mongko kowe saguna jiwa raga kowe mengko ilang kabeh bubar bubar karo ambyar iki sing alon-alon ngono kok iya. ambyar Lah gitu. Urip ana kutha gedhe asae aku mbok tumpak ning masa isine Asoy. Sesideman mesti kasembatan yo
Monggo Mas Hamsi. Suwun. Iya, iya, iya. Nggih, sembah nuwun. Pak Desasmo juragane sayur sing sapine wekeh. Heeh. Lho, terus kondur to? Sajar makan sapi. Nggih. Jumbo kalian swasana ya diaturke sambung wanci dalu Mas, ya Mas. Kosek prawulan lan penutup. Ya. Ya diaturke sambung wanci dalu Mas Jideng. Ya. Mengke penutup Bapak Lurah. Unggahke nang sing gedhe. Lho namu. Delis. Ya sayang. Ya Cahayu, Delis masuk ya. Wah, laras. Sing gedhe ngapuramu Nimas pepucangku sejantung atiku sambung kumbung wajib kalu ngrubeta saremu lawan garwamu Gak penak Mas. Apa tenan sida dadi satalun tak kanthi apa gemati Senggaane mau piye? senggaan sing ndi Senggaane Mas iki mau lho. oh Maji dan senggaanmu mau piye Senggaanmu ki piye Mas? oblok keri ngono mau Oblok apa sogok-sogok? Bu Gak pati cetha. papunten Mas Gus yo Mendah paya ento sedek urip lan anti. Piye to ki? jero lair putri Sulistyo terus bisa nyuwara dikomane tresno Gara-gara oblok-oblok. wah iya Sir. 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 Wasik. Amelia Audison Ayo yo. Monggo Mas. sing gedhe ngapuramu Nimas pepucangku Wes kesel to? sambung kumpung wanci dalu Siap. ngrubeda saremu lawan garwamu Kang Mas. lho Oreh lestarine.
Ketoke wis kesel ya, Mas. Ketoke sayah. Sepiro nggih? Apane kuwi? Kok sing gedhe to? Iki ora mendah boyo ngono kae. Sak sirmu kok mendah boyo kena. Sing penting gak mendah kula. Pak MC. Aku arep mindah Mbah Lurah ae kok. Apa le? Ki. Ya. Mendah boyo entas itu urip lan antiko jar lahir Putri Sulistyo terus bisa nyuwara kanggo serena. Iki goro-goro mau duet karo Bapak Lurah. Terus saiki dene mboten fokus Pak ngasek lali. Kandhani kok. Nggih. Sembah nuwun. Kala wau tasih wonten pamundhut nuansa tayub kupu-kupu. Kupu-kupu samangke sak sampun kupu-kupu terus mangke panutup Bapak Lurah. Heeh. Mangke terus Suwandoro. Yo kupu-kupu diaturke Ki. Pak Dirimin sing ngersake. Kupu-kupu wis luwe ra tau digarap iki. Tenan iki. Ya. Mas Heru masuk. Ya. Iya, tenang bae Pak Dibun. Ya. Kupu-kupu. Kupu-kupu malam. Iya, kupu-kupu malam. Yo Pak Dirimin. Akun. Bagongmu kabur di. Cekra banjur
Sembah nuwun kupu-kupu sampun barang katur. Monggo nyuwun berkahipun Bapak Lurah Pangasta Tunggal Ileladan Desa Tlogotirta, Bapak Lurah Ngadya karos ingkang kagungan Amelia Audio Sound System. Nggih. Paripurna Bapak Lurah ing mangke kanthi anak asoriman saking keluarga ingkang Wahyu Laras, ugi Amelia CSB Mas Bagong nyuwun lengser pinanggih malih wanci ingkang prayogi. Donga tinunga mugi-mugi warga Kedawung Tlogotirta tansah manggih ayu-ayom hayu tentrem. Kacekapan sandang malimpah pangan babar katentreman satemasuk danggu iso nanggap kerawitan meneh monggo Pak Lurah. Nggih matur sembah nuwun babakan awal kula akhir nggih kula salam kangen karo Mbak Tarmiati ketake mrengut ae tak jak nyanyi. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang siramu biyen ate andung tresno bebarengan ning gedung amba. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Yen tresna ora kudu duweni bocare. Napa nggih to, Pak? Wis nyawang mesen. Lah nek ra selak karo batine ya pengen. Nggih, monggo. Panyuwun kumring sliramu ngrungokno tangising ati iki lewat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang siramu biyen ate andung tresno bebarengan ning gedung amba.
Yen kudu tak akoni yen to tresno tak kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu wis tak lakonane ya bujare. Ya iyalah. Wong mergo ora iso duweni piye. Rasa nangis to. Enggak, kita nang kene nangis kok nang kono. Panyuwun kumring sliramu Sebesar kali ngaturaken ujung dalu. Ujung sebesar Andi Maripurane. Salam banget saking keluarga Wayawaras, Amelia Audison, CSB, Haji Multimedia, Gunai Seri Bragi Malik Pradi, Popot Poput Poput Ratur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.